A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amattana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekhu Abu Thalib radhiyallahu ta'ala anhu, fala yakunu moko ora ono sapa al muridu murid iku badalan dadi wari badal hatta yabdula saengga ganti sapa murid bimaani sifatir rububiyati kelawan maknane sifat-sifat rububiyah, sifat al-ubudiyati ganti ing sifat-sifat ubudiyah, wa akhlaqus sayatin lan akhlak-akhlak setan diganti bi ausabil mukminin kelawan sifat-sifat wong mukmin, wa tabai al-baimi lan ing watek-watek hewan diganti bi ausafir ruhaniyin kelawan sifat-sifat malaikat ruh, minal azkari nyatane piro-piro zikir, wal ulumi lan piro-piro ilmu. Fa indaha moko ing dalem sandinge mengkono-mengkono maani yakunu ono sapa murid iku badalan dadi wali badal muqarraban kang den pareke. Seorang murid tidak bisa menjadi wali badal sehingga ia ganti sifat-sifat hamba diganti dengan sifat-sifat kepengiranan, dan akhlak-akhlak setan diganti dengan akhlak-akhlak mukminin, watak-watak hewan diganti dengan sifat-sifat malaikat ruhaniin. Maka pada saat itu ia menjadi wali badal yang didekatkan kepada Allah. Qala dawu sapa Abu Thalib, wa tariqu utawi dalan ila hadza maring iki dadi wali badal iku bi ayam dika gambare yen to bisa ngempet bisa miliki sapa murid nafsahu ing nafsune murid, fabi milkiha mongko sebab oleh ngeker ing nafsu tashoru manut apa nafsu lahu maring murid, wa yusallitu lan nguasani sapa murid alaiha ing atase nafsu. Jalan untuk mendapatkan titel wali badal ini ialah menahan nafsunya. Maka dengan menahannya nafsu, nafsu akan manut dan menguasai nafsu. Fa in aradta mongko lamun ngarepke sira antablika ing yen to miliki sapa sira, ing yen to ngeratoni nguasai sapa sira nafsaka ing nafsu sira, fala tumallikha mongko aja ndadekne ratu sapa sira ing nafsu, wa tayyik lan ngrupekno sira alaiha ing atase nafsu, wala tuwasik lan aja njembarke sira laha maring nafsu, fa in mallaktaha mongko lamun nguasake sira ing nafsu malakatka mongko nguasani apa nafsu ing sira. Jika kamu menginginkan untuk menguasai nafsumu, maka janganlah nafsumu kau jadikan penguasa. Sempitkanlah nafsumu dan janganlah kau jembarkan nafsumu. Jika kau jadikan ratu sopo nafsumu, jika kau jadikan ratu nafsumu,
maka nafsumu akan menguasaimu. Wa illam tutoyik, lan lamun orang rupeke sira alaiha ing atas nafsu, ittasaat moko jembar, moko bebas, moko luas apa nafsu alaika ing atase sira. Kalau nafsumu tidak kamu bikin sempit, maka nafsumu akan menjadi luas mengalahkan kamu. Wa in aradta lamun ngarepe sira az-zufra ing merkoleh biya kelawan nafsu, fala tu'ridha, mongko aja mintok ke sira ing nafsu lihawaha maring kesenengane nafsu. Jika kamu ingin memperoleh nafsu, menguasai nafsu, menundukkan nafsu, maka janganlah nafsumu kamu sodor-sodorkan, kamu tawar-tawarkan terhadap kesenangan-kesenangan nafsu. Apa-apa yang membuat nafsumu seneng, ojo mbok cedek-cedek yang perkara itu, supaya nafsumu tidak berontak-berontak dan kamu mampu menundukkan. Wahbis halan ngekero sira ing nafsu an mu'tadi malaimiha, saking pengadatan winodone nafsu. Kekanglah nafsumu dari kebiasaan-kebiasaan tercelanya nafsu. Nafsu membiasakan hal-hal yang tercela, maka kekanglah nafsu itu dari hal-hal tersebut. Kekanglah nafsumu dari hal-hal tersebut. Fa illam tumsikha, mongko lamun ora ngeker sira ing nafsu, intolakot bika, mongko ucul apa nafsu bika kelawan sira. Lek nafsumu ora mbok kekang, maka ia akan apa kuwi ucul, berot, ucul, berot, lari beserta kamu. Jadi nafsu itu bagaikan kuda. Lek kendaline kuda, orang mbok tarik-tarik, mbok loske, maka kuda akan lari semaunya dan kamu bisa dijebur ke yang kali. Wa in aradta lamun ngarepe sapa sira antakwa ing yen to kuat sapa sira alaiha ngalahke nafsu, fa adaiba, mongko ngapesno sira ing nafsu bikoti asbabia kelawan nataske sebab-sebabe nafsu, wa habsi mawadiha lan ngeker pokok-pokoke nafsu. Wa illa lamun ora qawiyat mongko kuat apa nafsu alaika ing atase sira, fasaraatka mongko bakal jungkelke apa nafsu ing sira. Intaha fa iza qoma mongko tetkalane jumenengi bizalika kelawan mengkono-mengkono ganti sapa al murid alal waji ing atase dalan alladzi kang rasamuhu kang padha netepki sapa ulama ing alladzi lahu krana are murid, wal tazamalan netepi sapa murid al wadhaifa ing pira-pira pengadatan, al wadhaifa ing pira-pira penggawean, allati kang amaruhu kang padha perintah sapa ulama ing murid biha kelawan allati tahura moko suci apa kalbu atine murid, wa tazakkat lan bersih apa nafsu nafsune murid, wa tasawwat lan persifatan apa nafsu bimahasini sifati kelawan sifat-sifat kang bagus, alladzi kang tuzayyinuha kang maes-maesi apa sifat ing murid bainal ibadi ing dalam tengah-tengah kawula. Apabila seseorang telah menegakkan hal tersebut sesuai aturan-aturan yang telah ditetapkan ulama untuknya, dan ia menekuni penggawean pekerjaan-pekerjaan yang ulama perintahkan, maka hatinya menjadi bersih
dan nafsunya menjadi bersih, dan nafsunya mempunyai sifat-sifat yang bagus yang menghias-hiasi dirinya di tengah-tengah hamba. Wa yanalulan merkoleh sapa wong sapa murid biya kelawan sifat min qurbi rabbi saking parke pangerane murid, merkoleh ghayatul murad ing pantoke perkara kang den sejo. Wayat harum moko bertelo khina idin ing dalem nalikane mengkono-mengkono toharo alai ing atase murid apa asarun hamidah labet-labet kang den puji. Kalau nafsunya dan hatinya sudah bersih dan ia mempunyai sifat-sifat yang terpuji, dan ia dengan sifat-sifat itu memperoleh dekat terhadap Allah, pada saat itu asar-asar yang terpuji akan nampak terhadap dirinya. Minat tawadu'i nyatane tawadu lillahi krono Allah, wal khusu'ilan khusu' baina yadai ing dalam ngarepe Allah. Jadi kalau hatinya sudah bersih, nafsunya sudah bersih, dan nafsunya telah mempunyai sifat-sifat yang baik yang menghias-hiasi seseorang di tengah-tengah hamba, maka saat itu asar-asar terpuji akan nampak terhadap dirinya, rupanya tawadu dan khusu wa ta'zimi lan ngegungke li amri maring perintah Allah, wal khifdi lan ngreksa li hududi maring khat-khati Allah, wal haibati lan wibawa lahu krono Allah, wal khaufi lan wedi minhu maring Allah. Maka pada saat itu ia selalu menganggap agung terhadap semua perintah-perintah Allah, baik sunat maupun wajib. Artinya tidak ngentengke, tidak menganggap remeh perintah-perintah Allah. Jadi selalu dianggap agung, tidak ngeremehke. Dan selalu menjaga khat-khat Allah, selalu takut pada Allah, wa tazalluli lan ngrasa ino li rububiyati maring sifat pengerane Allah. Jadi selalu merasa hina, wal ikhlasi lan ikhlas fi ubudiyati ing dalem oleh ngabdi ing Allah, war ridho lan selalu ridho bi qada'i kelawan putusane Allah. Apapun keputusan Allah terhadap dirinya, ndak pernah ngersulo, sarwo ridho. Nah, benar-benar dia telah merasa bahwa dirinya adalah seorang hamba, benar-benar merasa dirinya adalah seorang hamba. Apapun keputusannya sang juragan diterima dengan ridho. Wa ru'yatil minnati lan ningali peparinge, wa ru'yatil minnati lan ningali peparing alaihi ing atase murid lahu maring Allah, biman ing dalam nyekai Allah, wa itoihi lan paringe Allah. Jadi baik Allah mencegah atau memberi, selalu yang dilihat itu pemberian Allah terhadap dirinya. Andaikan ada tetangga yang memberikan sesuatu, maka yang terlihat Allah. Allah telah mengetuk hatinya tetangga untuk menyampaikan sesuatu untuk aku. Jadi selalu Allah yang selalu diperhatikan. Wayat bulan persifatan sapa murid fima ing dalam barang baina kholqi ing dalam antarane makhluke Allah
persifatan birrahmati warahmati wallin, kelawan sifat rahmah rahmah wallin, mempunyai sifat welas asih dan halus di tengah-tengah masyarakat. Orang yang sudah seperti ini, maka orang yang sudah hatinya bersih, nafsunya bersih, dan sifat-sifat yang terpuji nampak terhadap dirinya, maka di tengah-tengah masyarakat ia berasih dan halus, warifkilan alun-alun, wasaati sodrilan jembadone dadi serba alun-alun, tidak gerusa-gerusu, tur lapang dada, wal khilmilan aris, wal ihtimalilan betah-betahke, wasianatilan grekso. Jadi setiap ada sesuatu yang menimpa, baik itu sindiran tetangga dan tetangga, itu selalu betah-betahke. Jadi mempertahankan dirinya, tidak perlu itu dilawan. Jadi wis ditompo ditanggung, gak gampang membela diri. Orang diri itu musuh. Diri saya ini adalah musuh bebuyutanku. Kalaupun dilukai oleh tetangga, untuk apa saya pilu? An-nafsu a'da'ul a'da', nafsu kui musuh. Jadi keyakinan ini betul-betul ditanamkan, sehingga kalau ada tetangga yang terkesan menyinggung perasaan, melukai perasaan, tidak pernah dibilo. Lebih baik ditanggung, walaupun tersiksa menderita, mati pun enggak, yo wis biyen. Jadi biarin aku mati, mergo menahan derita dan siksa ini. Lebih baik mati timbangane belo diri. Sementara diri itu a'daul a'da, kangge opo dibilo. Ini orang yang hati dan nafsunya sudah bersih, kemudian mempunyai sifat-sifat mahmudah, wan nazahati lan ngedoi dosa, wal amanati lan amanah. Orang yang seperti ini betul-betul menjauhi dosa. Jadi betul menjauhi dosa. Kanggo apa tetangga tak lawan, engkau ujung-ujungnya malah Allah bendu. Jadi lebih baik aku tersiksa dan menderita daripada tak lawan, ternyata Allah bendu. Nah, itu usaha menjauhkan diri dari dosa, wal amanatilan amanah, wasikotilan kumandel, wal adbilan welas, wa ta'anilan alon-alon, wal waqorilan jatmiko, wal waqorilan lan agung, wasakhoilan luman, wal judilan tegesi luman, wal khayailan isin, wal basasatilan ajer, wan nasihatilan ngarepke bagus, wasalamati sodrilan slameting ati, wasalamati sodrilan slameting ila ghairi dzalikum qalian min akhlakil iman, nyatane akhlak iman. Jadi kalau orang sudah hati dan nafsunya bersih dan dia mempunyai sifat-sifat yang terpuji, sehingga di tengah-tengah masyarakat ia selalu terpuji karena tidak merasa bahwa dirinya itu mempunyai kelebihan, sedikit pun tidak merasa mempunyai kelebihan. Iblis dilaknat Allah, ahli neraka, gara-gara
merasa punya kelebihan, mendorong dirinya jadi takabur. Ana khairun minhu, aku lebih baik daripada Adam. Merasa seperti itu ternyata malah membuat Allah murka. Jadi orang seperti ini sedikit pun tidak mempunyai kelebihan, bahkan mempunyai prinsip bahwa annasu kulluhum khairun minni, menungso kabeh lebih baik daripada aku. Nah, cuman aku berusaha, ana khairun minhum innallah. Jadi tetap berusaha, akulah yang terbaik di depan Allah. Allati yanalu biha, allati kang yanalu kang berkula biha kelawan allati sapa al abdu kaula ghayatas sa'adah ing bejo kang pantuh wal husna wa ziyadah. Kultu maca sapa ingsun wa hadanil maknayan utawi ikilah makna loro huma yukaru-karune iku alladzina perkara loro yu'abbiru kang nembungaken anhuma saking alladzani sapa aimmatus sufiyah imam-imam tasawuf radhiyallahu taala anhum ditembungke bitakhalli wa takhalli kelawan tetembungan takhalli wa takhalli. Bitakhalli kelawan pepaes, bitakhalli kelawan pepaes dengan sifat-sifat yang terpuji, wa takhalli lan kelawan nyepeaki saka sifat-sifat sing ora terpuji. Ai at-takhalli tegese nyepeaki ani sifatil mazmumah saking sifat-sifat mazmum, wa khalilan pepaes bisifatil mahmudah kelawan sifat-sifat terpuji. Wa yu'abbiruna lan padha nembungke sapa aimmatus sufiyah anhuma saking karuna aitun khalimalih ditakbir ke bitazkiyah wa takhliyah kelawan takbir tazkiyah wa takhliyah. Wa huma utawi karu-karune iku hakikatus suluk, hakikate suluk alladzi kang yu'abbiruna kang padha nakbirke sapa aim sufiyah anu saking alladzi aitun khalimale. Inilah hakikate berjalan menuju ridho Allah. Inilah hakikate berjalan menuju Allah, yaitu menghias-hiasi diri dengan sifat-sifat yang terpuji, yaitu antara lain tidak merasa punya kelebihan sedikit pun dan selalu welas asih, halus, pangdada dan menanggung penderitaan-penderitaan yang menimpa. Kemudian amanah, sikoh, alon, gerusa-gerusu dan sak terusé. Wasata tilan bakal teko opo alisyaratu isyara ila kaifiyati dzalika maring carane mengkono mazkur inda qoli ing dalem sandinge dawuh muallif rupane dawuh laula mayadinun nufus lamun ora ana utawi nafsu kang luas kaya lapangan. Nafsu-nafsu kuwi luas banget kaya lapangan. Mata haqqaqa mongko ora dadi nyoto apa sairus sairin lumakuning wong kang lumaku maring ridho Allah. Saking luase nafsu memerlukan jalan menuju ridho Allah. Lele ndak luas, ndak usah perlu jalan. Faida soha mongko tatkala nisah lil muridi keti murid opo hadhi safaru ikilah pelakon wangkola balan dadi kebalik sopo murid minu saking safar
ila abdoli mustaqor maring abdoli nggon tetep tahaqqaqat moko dadi nyoto apa ubudiyatuhu sifat ngabidine li rabbi azza wa jalla maring Allah. Kalau perjalanan ini telah benar untuk murid dan murid telah membalik dari perjalanan itu menuju tempat-tempat tetap yang afdol, maka sifat-sifat sebagai hambanya murid, sifat-sifat menjadi hambanya murid terhadap Allah itu tadi nyata, tadi nyoto-nyoto lek kowe iki hamba. Falam yamliku mongko ora bisa miliki ing murid sapa ghairuhu liyane murid. Jadi kalau sudah seperti ini betul-betul sifat aku nyata, aku ini betul-betul hamba Allah, aku ini betul-betul hamba Allah, maka tak ada siapapun dan apapun yang bisa memiliki aku, karena aku ini betul-betul murni hambanya Allah, miliknya Allah. Walam yastariku lan ora bisa ndadekke kawula ing murid sapa siwahu saliyane Allah. Jadi tak seorang pun mampu menjadikan dirinya hamba selain Allah. Aku ini bener-bener hambanya Allah. Lek diperintah ngalor ngidul ngitan ngulon sing merintah Gustiku ya sami'na wa ata'na. Lek sing merintah duduk Gustiku senajan ton nafsuku ya ora sami'na wa ata'na. Wartaqolan munggah sapa murid fil qurbi ing dalem keparek min rabbi saking pengirane murid munggah panggonan kang mulya. Dengan begitu murid naik-naik di dekat Allah terhadap tempat-tempat yang lebih mulia. Fayakunu moko ono hunaka ing dalem kono-kono panggonan apa mangzilu panggonane murid wa maswahu lan nggon tetepe murid, maka di sanalah tempatnya murid, di tempat yang mulia di dekat Allah. Faya moko ono sapa murid khina idzin ing dalem nalikane mengkono-mengkono irtaqo kama qala al muallif kaya dawe muallif rahimahullah dawe linidail hakim mujiban maring undang-undange Allah kang hak iku mujiban nyembadani li'annahu krana satune Allah izza ka ing dalem mengkono-mengkono irtaqo iku munadi undang-undang sapa Allah ing murid diundang bi ismil abdi wan asma kawula. Fayaqulu mongko nuli dawuh sapa Allah lahu maring murid ya abdi ho kawulaku kula niki kawula panjenengan ya Gusti. Iya kalau dulu-dulu ndak kawulane nafsumu, nah sekarang kamu bukan kawulane nafsumu, mergo nafsumu ndak pernah mbok turuti. Kamu menyadari bahwa nafsumu itu adalah musuh paling musuh, sehingga apapun keinginan nafsumu ndak pernah mbok turuti. Lek nafsumu disindir tetangga, kalau dirimu dilukai oleh tetangga, kamu ndak pernah belo. Pilih kue loro-loronan mergo ngempet loro, dak mbok belo nafsumu. Mergo kue nyadari lek kue iki kawulaku. Nah dengan begitu maka saya panggil ya abdi ho kawulaku. Fayujibu mongko nyembadani sapa kula
khina idin ing dalem nalikane mengkono-mengkono yakul nyembadani maulahu ing bendorone kawula bi ismir rabbi kelawan asma pangeran fayaqulu moko ngucap sapa kawula lahu maring Allah labbaika ya rabbi sendika dawuh Gusti oh kawulaku sendika dawuh Gusti aku Gustimu yo inggih duduk nafsumu duduk pujian duduk sanjungan lan liyane senes Gusti saya tidak mau diperbudak oleh pujian sanjungan dan dikagumi aku rela kau perbudak Gusti engkaulah juraganku. Nah begitu kalau seorang hamba sudah membersihkan jiwa dan hatinya sehingga mempunyai sifat-sifat yang terpuji, fayakunu mongko ono sapa kawula iku sadikon wong kang ngestokke fi ijabati ing dalem oleh nyembadani ning kawula mutahaqqiqon tur kang nyatake fi nisbati ing dalem oleh nisbatke kawula fayakunu mongko ana sapa kawula aitun halimale min hadrati saking parke Allah iku qoriban parek liwujudi buktihi krana wujude adohe kawula an-nafsi saking nafsune kawula saya sudah jauh dari nafsuku Gusti. Jangankan tetangga, jangankan jamaah-jamaah yang mengelu-elu, memuji-muji, mensanjung-sanjung, belas tidak membuat aku demen. Wong nafsuku baik, tidak pernah aku demen, tidak pernah aku demen Gusti. Sosoke jenggernge cedek, tapi hatiku jauh terhadap nafsuku. Nah, yang dekat dengan hatiku hanyalah engkau. Fayakunu aitam min hadrati qoriban liwujudi budi krana wujud adohe kawula an nafsi saking nafsune kawula. Jadi memang aku setiap hari runtang-runtung karo bapakku. Nah, tapi pertanyaanku, siapakah yang paling dekat di hatimu? Adikku, Pak. Kenapa? Mesakno aku karo adikku. Jadi setiap aku mau mangan nang warung kelingan adikku. Setiap aku nyapo-nyapo kelingan adikku. Padahal adikku nek pondok. Jauh dari aku, yang dekat bapakku, tapi yang dekat dengan hatiku adikku. Begitulah Gusti, sekalipun nafsuku ada di tubuhku, tapi jauh perasaanku dan engkaulah yang dekat. Nah ini yang dimaksud dekat dan jauh, maksudnya itu allati kang min sa'niha kang iku setengah saking tingkai nafsu an-nufuru taim layu anda saking hadroh. Dadi nafsu itu kepingine jauh dari dekat Allah. Aku mau cedek-cedek Allah. Kenapa kok nggak mau? Mergo apa yang diinginkan Allah selalu berseberangan dengan apa yang aku inginkan. Aku kepingin dipuji, dielem, disanjung, dikagumi, terus wong-wong bodong wae duit lan liyane. Itulah aku. Sedangkan Allah ndak kepingin seperti itu. Allah ndak kepingin lek kowe iki dilem, digungke, disanjungi. Mula aku ndak seneng cedek-cedek. Itulah nafsu. Wal firaru lan melayu minna saking hadrah fa iza aqamahu moko tetkalane ngedeke ing kawula sapa al haqu taala Allah maqamal ubudiyah ing makom sifat kawula wa khazalan merkole sapa kawula martabatal qurbi ing martabat parek min hadratir rububiyah saking parke sifat kepengiranan
Kana mengko ana sapa kawula iku mahfuzun den reksa min iktihamil auzar saking nglakoning dosa-dosa muyassaron tur den gampangke aling ngatesi kawula apa a'malul ahyar ngamal-ngamale wong-wong pilihan. Kalau sudah seorang hamba itu ditempatkan makom hamba, menjadi makom hamba enggak gampang. Menjadi makom hamba itu tidak gampang. Kalau sudah Allah menempatkan di makom hamba, ya abdi kula pun ketompo dadi kawula ya Gusti. Iya. Nah berarti wis lulus menjadi makom hamba. Kalau sudah lulus mendapatkan makom hamba, maka ia selalu mahfuzun min iktihamil auzar. Jadi selalu terjaga dari melakukan maksiat lan dosa-dosa. Wis gak kepengin maksiat, gak kepengin dosa, mergo selalu dekat di Allah, selalu dekat kepada Allah sehingga terjaga. Muyassarun alaihi a'malul akhyar, tur dimudahke nglakoni amalan-amalan wong-wong pilihan. Jadi amalan-amalan ibadah wong-wong pilihan iki terasa ringan. Fi dzahiri wal batini ing dalam zahir lan batin. Fi dzahiri wal batini ing dalam zahir lan batin. Dadi ibarate seneng ngrungokne ngaji, paham itu paling tidak sudah direksa saka nglakoni dosa. Lek ora seneng tidak menutup kemungkinan dosane bodho metu. Neng ngendi to Pak metulan direksane. Lek ora seneng ngaji tidak menutup kemungkinan rol ujung-ujungnya ngrasani rasa. Lho lek fulan kae piye nyang ya dhewe pengen apa ngono kuwi kan ngrasani. Lek ngene ngaji meneng ae ngomongane. Kan kejogo lambene saka hibah, lambene gak kober ngrasani. Dadi wis kejogo saka nglakoni dosa tur dimudahke ngamalke amalan-amalane wong pilihan. Mutahallian tur pepes fi dzahiri wal batin indan dzahir batin bi asrafil khuli kelawan pepes kang luwih mulya. Dadi luar dalamnya terhiasi oleh hiasan-hiasan yang mulia. Muhtadian tur merkoleh bi fadilati tasabbuhi kelawan fadilai nyerupani, mendapatkan fadilai nyerupani bil malail a'la kelawan pantan-pantan kang luhur. Dadi kowe kok kaya malaikat to kang bulan, podo-podo ing dalam endine, gak pernah gelak kelian, tur gak pernah merasa dirimu itu mempunyai kelebihan, sehingga orang lainlah yang kamu lihat punya kelebihan. Sampai aku wong melarat tukang pemulung wis kaya ngene iki elekku isih mbok mulyake. Jan kowe iki bagaikan malaikat. Qala Allah azza wa jalla wa man indahu lan utawi wong indahu kang ana sandinge Allah iku la yastakbir padha gumedhi kabeh an ibadi saking nyembah Allah wala yastaksirun lan ora padha kangelan kabeh yusabbihuna padha tasbih kabeh al-laila wan nahara ing dalem bengilan awan la yabdurun hale ora padha kendu-kendu kabeh. Waqad qala Allah taala innal ladzina tamassatni wong akeh inda rabbika kang ana sanding pangeran sira iku la yastaqun
ora padha gumedhi kabeh an ibadati saking oleh nyembah ing Allah wa yusabbihun lan padha maca tasbih kabeh ing Allah walahu lan maring Allah yasjuduna padha sujud kabeh wa azza min qailin la ya'suna ora padha duraka ora padha nulayani sapa kabeh Allah ing Allah ma ing perkara amarahum kang perintah sapa Allah ing kabeh wa yaqaluna lan padha nglakoni sapa kabeh sapa man ma ing barang yukmarun kang den perintah sapa man wa martabatul dia mongko utai martabat sifat dadi kawula iku ana lathum merkolehake apa martabah ing ibad hadhil khususya ing ikilah kekhususan. Jadi kekhususan ialah tidak sombong dan tidak rasa kangelan siang malam tasbih terus ndak kendor-kendor. Itu sifat-sifat yang terpuji yang diberikan kepada orang yang khusus rupane malaikat. Sementara wong-wong sing atine bersih disamakan. Jadi martabat ubud analathum adil khususiyah. Jadi martabat sifat menjadikan diri ini hamba membuat ia mendapatkan sifat-sifat khusus. Wa kadzalik lan kaya mungkon-mungkon analathum man utai wong tasabba kang nyerupani sapa man bihim kelawan malaikat. Orang-orang yang menyerupai malaikat juga mendapatkan sifat-sifat khusus fi mahasini sifatin ing dalam bagus-bagusnya sifat-sifat malaikat minas sofwatil sufiyah nyatane pilihane ahli tasawuf illa annaha ulaik angin teman setune mengkono-mengkono man iku mahfuzuna den reksa kabeh la maksumun ora den reksa. Hanya saja manusia-manusia yang menyerupai malaikat ini mahfuz bukan maksum. Alama menurut pendapat istolahu kang gawe istilah sapa ulama-ulama alaihi ing atase ma minal farqi minal diwal isma antarane karekso lan karekso antarane mahfud lan maksum itu beda wal utadane bainahuma ing dalem antarane mahfud lan maksum huwa yo beda iku ma barang qaulul imamu Qasim kang dawuhake ing mas sapa Imamu Abdul Qasim Al-Qusairi radhiyallahu ta'ala anhu annal maksuma ing temen satune wong kang maksum iku lam yalumma ora nglakoni sapa maksum bizambin kelawan dosa albatata khalih babar blas. Lek maksum itu ndak pernah nglakoni dosa. Wal mahfud utai mahfud iku kotak sulu terkadang hasil minu saking mahfud apa hammatun piro-piro sejo wakot yakun lan terkadang ono iku lau keti mahfud fin nutroti ing dalem longko apa zallatun keluputan walakin la yakunu tetapi ora ono iku lau keti mahfud apa israrun bib. Kalau orang mahfud terkadang melakukan kesalahan tetapi tidak terus menerus. Ulaikal ladzina utai mengkono-mengkono man iku alladzina wong-wong yatubuna kang padha tobat kabeh ilallah maring Allah min qaribin saking mangsa parek dadi buru-buru tobat. Lek ngomongnya terkesan ngikutin aku diasar kamu langsung astagfirullah maaf yo kang fulan
aku mau terbawa emosi. Jadi buru-buru istighfar njaluk ngapura. Itulah orang mahfud. Kalau maksum ndak pernah itu. Waqad wasofalan temen ibati sapa Allah taala ibahu ing kawula kalun Allah zawid tasisi kang anduni sifat khusus ulit tadiri tur kang anduni sifat bersihaki wa tamkhisi lan den lebur dosane fi ayatin karimah ing dalam ayat-ayat kang mulya disifati bisifatin jadilatin azimatin kelawan sifat kang agung. Jadi disifati orang-orang yang mempunyai kekhususan ini disifati dengan sifat-sifat jadilah kang agung, azimatin tegese kang agung. Wa adalahum lan nyawiske sapa Allah lahum krana arai ibad ala zalika ing atase mungkono sifatin jalilah nyiapake khairatin jasimatan ing kebagusan kang agung disiapkan oleh Allah kebaikan-kebaikan yang agung. Faqala ta'ala mongko dawuh sapa Allah wa ibadur rahman utawi hamba-hambane Allah kang rahman iku alladzina wong-wong yamsuna kang melaku sapa alladzin ati ing atase ndur bumi haunan kalih anteng andap asor mlakune tawadhu anteng andap asor wa idza khatabahum lan tatkalane ngomongi ing ibadur rahman sapa al jahiluna wong-wong jahil qalu moko padha ngucap sapa ibadur rahman salaman ing salam. Tadi le omongi walah kiai sok pamer sok riya sok ngalim selamat jadi selamat Allahumma salimna jadi ora muring-muring ora ning perubahan dinyeo yo ora loro dilemo yo ora seneng jadi dilokne riya sok ngalim ndak ana perubahan. Cuma hatinya ngomong salim nih Gusti selamatkan aku, ojo sampai aku membela diri, orang diri itu ada kok tak belo. Jadi ben wong budu-budu nglarani hati ya wis ben ila qori itu muqaddawi Allah khair nabi hasunat mustaqarra wa muqama wa alaika lan tepono sira bin kelawan ningali fima ing dalam barang kaulau kang dawuh ke ing ma fi ing dalam ayat sapa alut tafsir malan barang istampatahu kang mlanggeri ing minasaking ayat sapa arbabun isyarat wa tadzkir wa amma manana pun utai wong ada kang liyani sapa man haulahi ing mungkon-mungkon atur rahman bahum teman iku abidu nufusim budak-budak nafsune. Kalau orang-orang yang sakliyani ibadur rahman dia adalah hamba-hamba nafsune as-sahwati kang bangsa wa mustaraku khududihim lan wong-wong kang den perbudak nafsu-nafsune. Orang-orang selain ibadur rahman adalah orang-orang yang diperbudak oleh nafsunya, yang dijadikan kawulone nafsunya ad-dunyawiyati kang bangsa dunya. Qala Allah taala afara'aita ana ta moko ningali sira man ing wong ittakhadha kang ngalap sapa man ilahahu ing pangerane man hawahu ing nafsune man. Apakah kamu tidak melihat orang yang menjadikan nafsunya sebagai Tuhan, yang menjadikan nafsunya sebagai Tuhan? Kowe pengen apa nafsu? Mlakumu sing nunduk,
sing alim, sing khusyuk, kapanmu sing alus, sing santun, sing apik, mergo kowe iki kiai. Terus ben apa to nafsu? Ben tambah dimulyake, tambah dikagumi, tambah dipuji. Walah nafsu, nafsu. Kowe iki dudu pangeranku. Dadi gak tanut. Nah, najan to kowe perintah apik. Lah ning kowe mengko yo ngono tenan, yo khusyuk, yo alim, yo tawadhu, kenapa? Gak manut kowe kok, aku manut Allah. Nah, yo kebetulane padha karo perintahmu, ning ora mergo perintahmu. Pancen perintah Allah, jadilah orang yang seperti itu, tawadhu lan. Dadi ora kowe lek kowe iki ujung-ujunge kan jaluk dipuji, jaluk dilem. Lek aku ndak Gusti Allah merintah ngono, ora ujung-ujunge ngono kuwi. Dilem ora dilem bodo amat. Sing penting Allah ndak bendu, mergo keinginane tak turuti. Itu ya kebetulannya pada awakmu. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fima ing dalam barang ruya kang diriwayatake apa ma'anu saking Kanjeng Nabi. Ta'isa abdud dinar, tuno kawula ning dinar. Ta'isa tuno sapa abdud dirham. Al hadisa nerusna sira ing hadis. Wa haula'i utawi mengkono-mengkono man hum ya man iku min abidil adat, setengah saking golongane kawula-kawulane wilangan al-ma'niyina kang den karepke kabeh bikoli kelawan dawuh Allah azza wa jalla. In kullu man ora ono utawi saben-saben wong fis samawati wal ardi kang tetep ing dalem langit lan bumi iku illa atir rahman, kejaba nekani Allah kang persifatan rahman abdan khalidati kawula. Laqad aksohum yaktine teman-teman ngitung sapa Allah ing man, wa addahum lan ngitung sapa Allah ing man addan kelawan ngitung. Wa kulluhum utawi sekabehane man iku ati bakal nekani kabeh ing Allah yaumal kiamah ing dalem dina kiamah dan kali ijen. Wa alam lan berwa sira annahu tamastane kelakuan iku la yuhayyau ora den cawiski apa hadzas suluku ikilah ngambah ila hadrati malikil muluk maring parke Allah kang persifatan malikil muluk illa liman. Ketahuilah bahwa perjalanan ini tidak dipersiapkan, bahwa perjalanan menuju hadrah Allah tidak dipersiapkan kecuali illa liman, kecuali untuk orang wafaqahullah kang paring taufik ing man sapa Allah taala paring taufik lima ribatin nafsi maring mengenal nafsune. Jadi perjalanan menuju terhadap hadrahnya Allah ini tidak disiapkan kecuali untuk orang-orang yang mendapatkan taufik dari Allah mengenal dirinya. Jadi bisa mengenal dirinya, siapakah sebenarnya aku ini. Nah, adalah taufiknya Allah. Allah taufik rupanya bisa mengenal dirinya. Setelah kenal ternyata diriku kuwi senengane kepengin dielem, kepengin dikagumi, kepengin barang-barang, sehingga perintah sing khusyuk sampean kiai terus mlakune sing nunduk gunumane dan kiai ben nafsu ben tambah dimulyake. Aku kenal kok karo nafsu. Memangnya aku sapa? Kowe iki sing seneng dilem, seneng dikagumi.
gak bakal tak turuti. Mergo Allah gak kepengin aku ki kaya ngono kuwi. Wa malan barang rokibat kang lakoni apa nafsu aling ngatesi ma min madza misifati nyatane sifat-sifat kang winodo. Jadi perjalanan menuju hadrat Allah ini diperuntukkan terhadap orang-orang yang mengetahui sifat-sifat yang mazmum yang dilakukan oleh nafsu. Jadi nafsu kowe iki seneng to nglakoni sifat-sifat tercela. Kok ngerti? Lah aku kenal kok karo awakmu ki opo ngerti. Waman utawi sapane wong iku arofa kenal sapa man lamun weruh sapa man zalika mungkon sifat mazmum min nafsi saking awake man la yazalu moko ora leren ora kingsir sapa man iku muttahiman nyipta laha maring nafsu musi antur apa ki musa antur ngalahake zonnahu nikmat nafsu. Barang siapa yang mengetahui sifat-sifat tercela dari dirinya, barang siapa yang mengetahui sifat-sifat tercela dari dirinya, maka dia tidak inti berprasangka buruk terhadap nafsunya, selalu buruk sangka terhadap nafsunya. Akhidan turkang nyekel hidrou ing waskitone man minha saking nafsu. Dadi nafsu ki perintah api tapi tetep ae diprasangka buruk. Kowe pasti punya tujuan, punya mau kan, walaupun aku tidak tahu maumu opo ning aku tetap curiga. Sing gunemane sing santun, mlakune sing tawadhu, tur aja pisan-pisan sampean kuwi ngelak mlebu ning undangan kowe dinteni, kowe kan kiai. Nah, perintahnya Nabi. Tapi aku lalu curiga buruk sangka terus awakmu mergo kowe iki senengane sifat-sifat Allah, jadi tansah curiga wae. Maka tidak henti-henti orang ini selalu curiga terhadap nafsunya. Wa illa lamun ora curiga, ora buruk sangka terhadap nafsunya, waqa'a moko tumiba sapa man fil ma'asi indal maksiat wa dzunubi lan dosa. Kalau tidak pernah buruk sangka terhadap dirinya, tidak curiga terus terhadap dirinya kerentek apa, pengen apa, enggak pernah curiga, dituruti ae. Sing khusuk sampean kiai lho, khusuk tenan, manut. Engko lek pidato enak-enakno supaya jamaah semakin kagum. Dienak-enakne akan terjerumus di jurang maksiat dan min haitsu la yasulu saking arah la yasulu kang ora weruh sapa man. Wa qad nabahalan teman-teman ngelingke sapa al muallif rahimahullah ala hadza ing atas iki waqa'a biqali kelawan dawuh muallif aslu kulli maksiatin wallahu